aneh maksudnya. Pak. Iya. Iki nek iki metu kabeh iki. Metu kabeh. Hah? Kon ngedol temenan kok metu temenan silako le, cewek angel le. Lho kok boleh banyu bener kok. Banyu bener kira kok kuwi ya. Iki mlaku-mlaku banyune kok. Banyu bener kuwi ya. Banyune mandek. Mandek kecuali diturke, mende mantur. Jalan kuwi delok kuwi. Jalan kok. Turono iwake meneng lak kakal. Cilik-cilik kok kae. Ndol. Itu ya kok koyo ngundang pacare dalem. Tis dalem jare tis ya kon. Iki kan matahari ngatok maneng tol. Oh, dan nek matahari ngatok maneng berarti yo bangsane sing nonton matahari sapa bae sing temu tak bedheki yo ki bae penak. Oh, lah bedane apa pernah sing unik. Gue mau dapetin gisi gue, ya aku suara gue nyong. Bu, pender gue. Pada aneh episode dino ini gampang kan, kan sampean dunduwe anggota tubuh kan ora aku neng orang dua anggota tubuh ketuanya sopo anggota nih anggota tubuh ketuanya tubuh sopo kuntul ketua tubuh sopo kuntul hah titis pendarane nyong anggota hah anyar kayak nang kono kayak mau kayak cok khawatir mulai gue wakil ketuanya sopo? Oh, no, mamamu. Mama kas apa? Mama Malaysia. Mama Malaysia. Pedaane episode ini iki gampang. Anggota tubuh kan duwe sampean. Oh, sebut no aran anggota tubuh sing mburi niki hurufe E. Limo. Oke. Oh. Oke. Otak kaya kaya otak iwa. Oh, otak-otak iwa. Kuwi ora duwe otak. Kau orang utak kowe. Pokoke sebutno aran anggota tubuh sing mburine hurufe E. Oh? E. Heeh. Awas. Aja ngomong tute kowe, awas kowe, awas kowe. Ngomong tute awas kowe. Kok aja ngomong ampase kowe, awas kowe. Ngomong ampase awas kowe. Ayo wae. Kok aja nganti ngomong awase kowe. Awas kowe. Oh. Sebutno aran anggota tubuh sing mburine hurufe E. Oh? Lur wong oh. Ayo. Emangnya nyong kucing. Sorry ya, kok yo. Astagfirullahaladzim. Teplak hilang, lenyap tanpa bekas nanti iski. Perasa aku nyomot teplekan. Mau perasaan ya? Iya. Nyomot gak mau sikil, gak mau teplek. Tepleknya nanti. Ya perasaan tuh kan? Iya. Perasa aku. Berarti urung yakin. Nah. Ini berarti kan uang nyot tinggi biasanya tangan loro kan? Oh. Lagi kok nyekel kamera sih, yuk dok. Berarti yang sing hiji mesti nyekel ya nyong. Terus ketoro. Cek kue, mesti kue yo, nyekel ya nyong kue yo. Teplek gue mau juga mesti ya. Lalu sekarang gue mantan. Oh, mantan. Gue joyan. Gue kan biasa senangnya nyolongin hati ini wong wedo. Lio sih, rasa diperlebar lagi urusanmu. Wes suka gue banyak ngomongin di pecat aku. Gue orang halal gue. Ini ingin merebut. Cokor tiap gue setelah dia. Si otok yakin. Parah sing waras ngalah inut nyeneng ke bocah kan yang untuk ganjaran. Oh. Nah, kan pas bener. Bener. Ya, bener. Astagfirullahaladzim la haula wala quwata. Iya. Asalnya Pak dijak lunga kuntul. Kok aku ngene seneng kae mau dijak aku. Oh, iya, Pak.
Tapi orang kaya wingi ya, soalnya wingi situ rake. Wingan nangkrong untuk akeh kuwi. Yo. Sing ora akeh sapa? Enggak akeh kuwi. Ora seneng kok. Soale gumbung guyang guyu. Wes ate ilmune nu barang iki komplit. Oh. Apa wingi? Untuk ilmune jare mek nambah maning ta. Yo. Apa ilmune? Nyau baline mengi pe langsung dicurigai bojoku jare muni duwe selingkuhan. Sampeyan? Sisan kok nyerepak bali, Pak Orang.